dasar gagah sebagai tubuh satria Wiraba Mahambara Mario Kayeng Putra Mandaraka Kulis Rawi. Ya.
sing tak enteni sing tak goleki ora ana liya kejaba gendhakanku lawas. Sencaki nalika Ratu Ndarawati dimuta ning negara Ngastina, aku karo kowe wis kencan semayan neng Bratayuda. Kira-kira sapa sing jengkelang kuandane glundung ndase bosok koklok dihubung laler. Sencaki Sikrapala kang tuminga acampa samya medali urpatit wilating kata dahyangkung nguncang niti bincang sangat simejo latinya ngedali wuwus terus to Surawilaga waladalah wong bungkik kakek wong kunting tangting kowe gendhaku lawas Sencaki Burisrawa wong kang kaya kowe ya sing dianti-anti wis dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ora perlu ngenteni sesuk-sesuk Bratayuda wis kelakon, Bratayuda wis dadi. Ayo dibuktekke karo wong pirang-pirang sapa sing unggul ing yuda ripalungguhan iki. Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku pira regane tak bayar kenceng ora utang ora semoyo. Yen pancen kepengin nyoba kaprawiran tak sambi sila tumpang hilang nyawamu aki dengkleh kowe
kowe ah bo oh
dawuh kang katrajang ing taun wadya sangkep kaprabon prang kang Abramarkata wah ladala ora kena sinangga enteng kaprawirane satriya lisan pura ning aja gembelo sirahmu sencaki kowe ora kulak pawarta adol pangrungu lamun ta Burisrawa iki putune buta janji lena kaprayitnaning lair batin gigit siok pengapit ra pedhot kulak kurani batangmu Bong Janaka siyos Koko Prabu sengenge meh ambles jagat kula nggih tetep badhe kula temoho menawi sonten menika kula mboten saged mejahi Jayadrata kula tetep badhe nglampus caramu pamane ngerti karo Jayadrata anggonmu mateni nganggo cara sing kepiye gandeng kula menika gadhahipun wujudipun jemparing menawi ketingal nenggih pun Jayadrata badhe kula tibani Kyai Pasopati apa kira-kira engko ya kena tenan dasaripun menapa kok jengandika mboten pitados kalian kula merga atimu lagi bunek pikiranmu lagi ribet kowe kelangan anak ndak kira kuwi dadi srana anggenmu ora bisa wening kang dadi ciptamu keparingipun kados pundi aku tak kepengin weruh kira-kira Janaka isih trampil lan titis anggene ngolah jemparing apa ora caranipun truk rene
mung ladrak keyongan alas lendro timbalan kang adaluang sidumateng yang abdi kula pun Petruk Kantong Bolong Sinundorowati mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka. Ya Petruk ndak tampa. Kowe tak jaluki tulung kanggo nguji isih pratitis utawa ora nggene manah momongamu Janaka mara gage kowe golek bubat jaran sakler wae. Bubajaran apa rokok sakler niku lho. Bubajaran. Rambut jaran ngono wae yen ora ngerti. Oh nggih, yen buntut to. Ngoten niku nggih. Wau kula ngerti Bagong Wirawiru nggawa bubajaran. Bang, Memang ngalor ngidul nggo kosok to, Le? Heeh. Njaluk sakler Le. Masa kok nggih apa kok sakler? Gawa apa ora? Gawa nya. Sik. Bubajaran kok cendak kok ini to. Kok iso masalah iso muel-muel iki opo to iki? Kuwi bubajaran mau tak saki dadine kaya ngono kuwi. Nih ngambil dhisik iki. Ditimbalin Ndoro-Ndorowati. Entuk terus angsal. Niki sakler niki. Lho. Janaka njajal rene. Janaka ning mburiku kene. Nggih. Petro. Genodi kira-kira isih permati kang dadi panyawange utawa ora? Bubajarang mara gage kuwi pentangen ngangge tanganmu ngiwonengen. Nggih niki. Sementen. Keduren mudhun sithik. Sementen. Heeh, sithik enggak mudhun. Sementen. Panan Janaka nggih riyen iki pas mata kula niki. Ngawut e ora. Rada munggah sithik. Nah, aja wah ya. Coba aku pengen weruh kira-kira isih prigel terampil lan permati anggenmu nglepasake jemparing apa ora? Carita kaya mangkono yektine Nata Ndorowati nindakake sanggit rungsit Rekadaya. Mulat ingkang rayi lisan pura nenggih sang sencaki ingkang kalindhih ing yuda denidak dening Burisrawa. Mangkono paring parintah dumateng ingkang rayi Dananjaya kene nglepasake jemparing nerkang tinuju yektine dudu bupajaran nanging tanganira sang Burisrawa kebat kaya kilat kesit kaya kathik lepasing jemparing medhot wujute bupajaran bablas ngenani astanira sang Burisrawa tugatha Foto dhuwur ya. Wah.
kowe hentake. Wet. Wet. Mrata Jaya Mrata gerbeten aku. Dene ora gondro sepiro. Nyepelekake harus Setyaki. Aku ki ditresnani harus sing gawe urip. Mula bareng kowe nyidak harus Sencaki. Kowe kualat karo aku. Tanganmu tugel tibani godo wesi kuning. Ambyar sirahmu. Jarak harus Setyaki padha karo soroh nyawa. Ngendel-ngendelke. Setyaki. Wonten dawuh. Wong dibantu terus kemlinti kaya ngono kuwi apa piye? Lha, ingkang dipun kersakaken rumangsamu yen kowe ora dibantu karo kakangmu Janaka kira-kira wis pecah sirahmu ambyar polomu lho. Parandene kowe ora matur nuwun karo kakangmu Janaka malah sumbar-sumbar iki lho wong malati. Apa kaya ngono jiwa satriya ngono kuwi. Yen kowe ora dibantu karo Arjuna, tamat sejarahmu kowe. Aduh, Satria. Petro, wonten dawuh. Suwe-suwe saya surup. Suwe-suwe iki malah saya wengi. Yen renggani ndakake sanggit rungsit tak kira iki engko mbebayani lakone bendaramu Janaka. Lah lajeng keparengipun kowe mlebu ana barisan Pandhawa. Kowe kandha lamun ta Janaka bakal patiaba. Kabeh prajurit kandhanana supaya ngucap ngono. Lah lajeng wis ta tindakno. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Janaka Patiobong. Mosok Janaka Patiobong. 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 Sanjaya kala Pandhawa byuk kumulung mangsiring saka Kurawa gambah kungkesra katitik katut mirut larut para ratu kula nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana anggen kula sowan wonten ing pasanggrahan Hulu Pitu mriki yektosipun badhe caos kabar ingkang remenaken atur uninga bilih
kala wau siang anak Janaka satriya Plangkawati pun Abimanyu pejah dados pengewan-ewan. Kula saged nggambaraken menawi Abimanyu sampun pejah Pandhawa tartamtu badhe pepes raosipun ngenes batosipun. Menawi Pandhawa sampun boten anggadhahi kekiyatan kados mekaten gampil anggenipun badhe mejahi nggih. Sampeyan aja ngawur gawe. Kula boten butuh patine bayi wingi sore. Bedae napa Abimanyu mudhar kula kelangan anak. Anak kula lanang siji-sijine sing tak dama-dama sing gadang-gadang. Lesmana Mandra Kumara Parandene gugur wonten madyaning pabaratan. Napa timbang yen Abimanyu ditimbangaken kalian anak kula Lesmana. Mongko bincang menawi kula lereh keprabon upaminipun kula unggul wonten ing Bratayuda. Ingkang kula sawang kula junjung derajatipun dados Ratu Ngastina menika Lesmana. Yen Lesmana mati sinten sing kula arep-arep? Pandit bawa karya wangsit Pindha kumbangat saping tawang susuh angin ngendi nggone pun sewu menawi boten lepat ingkang dados panyawang kula menika Brahmana saking Sindhu Rama Penemban Sempani. Nggih kaluhuran kula bapakipun Angger Jayadrata saking Sindhu. Wonten wigatos menapa manggi Duryudana wonten ing Bulupitu. Nggih. Nyuwun pangapunten menapa jengandika mboten kula pawarta adol pangrungu. Sapejahipun Abimanyu semunipun sampun kelangan nalar nenggipun panengah Pandhawa Arjuna. Kabar sampun nyebar warta sampun rata wonten pabaratan mriki bilih menawi ngantos srengenge ambles wonten ing jagat kulon Janaka badhe pati obong. Dalah. Sebabe apa nek pati obong? Lah karana ngenes batosipun Abimanyu ingkang pejah kala wau. Janaka badhe pados pepulih menawi sonten menika mboten saged mejahi anak kula pun Jayadrata badhe lampus diri badhe ambyur wonten ing geni muruk. Ya tetelo kados mekaten Rama Penemban. Kula menika satriya ingkang boten jirih getih wedi mati. Uling sagah ngadepi dhumateng kridanipun Arjuna. Ora kaya ngono kuwi Jayadrata. Sing jenenge wong perang aja mung nganggo otot ning kudu nganggo otak. Aja mung nganggo akal ning kudu nganggo akal. Ora suwe maneh bakal surup. Mula kowe manuta karo Duryudana. Kowe ndelik ana barisan mburi. Yen nganti engko srengenge ambles jagat kula. Janaka ora bisa mateni kowe. Tegese dheweke bakal lampus diri ambyur ning hati muruk. Kowe manusa anak Prabu Duryudana ora sah kowe perang karo Janaka. Dheweke bakal lampus diri ambyur ning geni. Kalangan bayam bahaya agung rambuyung
Jayadrata. Kowe nggugu karo bapakmu aja tingak-tinguk sirahmu kaya ngono. Janaka Nadyanto saka kadohan ki pratitis kang dadi pangincering netra anggene nglepaske jemparing. Ayo ndelik. Yo maju yuk, maju, maju, yuk. Ayo maju, yuk. Ayo maju, yuk. Ayo maju, ayo maju, maju. Ayo. Jayadrata. Aja tingak-tinguk mak jedal-jedul ndasmu kaya ngono. Konangan Janaka cilaka kowe ndelik. Jayadrata. Maju, yuk, maju. Janaka Pati Obong. Kacarita kaya mangkono. Mubal-habal muruk manghalat-halat. Nenggih wujude patunon. Yen ora ngerti patunon, api unggun. Sang Arjuna tinuntun Ratu Ndarawati minggah wonten ing pepanggungan ciptaning driya arsa ambyur wonten ing geni muruk. Janaka Pati Obong. Ucap. Nadyanto Sang Jayadrata mapan wonten ing barisan wingking. Parandene datan kedhep panyawangi nenggih pamadya Pandhawa Dyan Arjuna. Janaka Pati Obong. Arjuna kena ya sepisan iki, ora kena ya sepisan iki. Kae tingak-tinguk karo ngantuk Jayadrata ning mburi. Mestine dayane Kyai Pasopati iso natas janggane Jayadrata. Janaka Pati Obong. Aja nganti kleru lho. Sing prayitna sing waspada weningna pancandriyamu. Kae tingak-tinguk kae cae. Janaka Pati Obong. Ucap kacarita. Binentang-bentang gemerit suarane kaya putung-putung gendhewane. Sang Arjuna ing mapan wonten ing pepanggungan. Mentang langkap Kyai Pasopati. Ner kang tinuju nenggih Sang Jayadrata ingkang handhelik wonten ing barisan wingking. Lepas cepret ngenani janggane Sang Jayadrata tugel lundung sirai. Janaka Pati Obong. Ora ngerti iki Bratayuda apa piye. Ing atase nggene wong perang nek enek bal semene gedene. Cah cilik-cilik kok bal-balan ning Tegal Kurusetra iki karepe piye? Iki dolanane sapa yang tekan ngarepe Resi Sempani? Iki duk anakku Jayadrata. Satya. Wah! Oh, dewa. Kowe tak kandhani tak weling bola-bali ndasmu aja tingak-tinguk.
kowe ra nggugu karo aku. Malah lemu ngepenake sak gelemmu dhewe teklak tekluk tekak tekluk. Ora ngerti sangkan paraning bilae Janaka tumandang makarti nglepaske jemparing tugel gulumu. Kowe mung kari melet mripatmu menteleng kaya bandeng kaya ngono kuwi Jayadrata. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye aku golek bela ora mandhek teka semene. Bapakmu Resi Sempani iki duwe kadigdayan donga sing mandi. Kowe tak dongake urip bakal iso urip. Tak gawani wujude keris cokoten maju ning paprangan. Jayadrata urip, Jayadrata urip, Jayadrata urip, Jayadrata urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Adate lek tak lus-lus ngene iki urip. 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 Nanjaya. Maju. Maju ana peperangan. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Apa kuwi? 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 Loh. Kok apa? Mundur. Jayadrata urip, Jayadrata urip, Jayadrata urip. Astagfirullahaladzim. Gundung ora mandek-mandek musuh Werkudara kaya mati. Urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Jayadrata urip. Nah. Jayadrata urip. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora mandi kowe rong kramas kok kowe ya. Bar kok kramas tunggak rong kramas kowe. Pergi. Dilani menteleng mripate nyokot wujude keris. Pergi. Iki lho. Gak aku lek ngono kowe. Lho. Didik aku karo kowe. Iki lho. Gak aku lek ngono kowe. Iki lho. Ora kok ngenekno goblok ora. Mati neh.
Jayadrata urip. Jayadrata urip. Maju. Maju, kuwi mundur, maju. Jayadrata urip. Truk, nun. Kayak tontonan apik men ra umum. Nggih kaya poli ini kok. Ngedap-ngedapi sing jenenge Nun Sewu. Jayadratha lak dipanah kali Ndara Janaka. Wau gulune tu getel. Heeh, terus sirahe glundung teng ngarepe bapake sing jenenge Asmuni. Sempani to. Oh nggih, Sempani. Kula ora kleru wong tuwek kula ora. Lah dipuja kali bapake. Lah nika muni Jayadrata urip, Jayadrata nyokot wujudipun keris. Menteleng mripate kaya bandeng nika lho Ndara Werkudara Ndara Janaka ora merga wedi ning gila nika. Yen ngono sing bisa ngrampungi ora ana liya kejaba ya malah kowe. Dek kula. Sing jenenge Resi Sempani ke pancen dongane mandi yen muni Jayadrata urip Jayadrata urip ngono kuwi terus ya Jayadrata ora bakal iso mati. Yen kae muni Jayadrata mati pisan, bakale mati sak lawase. Lah, wong ki sing pinter ngruwet ngono ki lak kowe to. Nggih, wong tangga kula barabi kula ruwet ya pegatan. Ah, heeh. Ngantos spriki dereng dinapak-napakne. Wong tiwas adum wujude jare belang oh dereng dinapak-napake. Lah iya. Sing pinter ngruwet ki lak kowe. Lah nggih. Kowe nyedhak ngene Sempani kae yen donga entaono. Kowe pinter ta ngentahi? Nggih. Entaono. Dadi lek kono mune urip kowe muni mati, urip muni mati. Diwolak-walik iso ora? Nggih, kajenge mboten gosok. Heeh. Hake mangkat? Nggih. Mboten langkung nyun tambahing berkah pangestu, ya. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. Daya-daya kula Petruk badhe nyuwun pamit ngembang jejiban menika. Iya Petruk budal muga-muga lebeng karya. Sampun. Iya Petruk bareng. Iya Petruk muga-muga kalih sapa bebaya. Daya-daya nyuwun pamit. Iya muga-muga rahayu lakumu. Badhe ngampil artane 200 mawon. Ya lah bar diparingi kali Pak Menteri to mau. Critane iki njaluk dhuwit to? Nggih, ora. Wong makan 200 cukup. Ya. Nggih 200. Nggih, ngestaken dawuh kula tampi niki kelas lahir batin. Heeh. Mergo niki abot kula gelem mboten gelem lan mlebu wonten barisane Kurawa mriku. Nganti sisip sembire lubuk katuranggane yen apes urip kula tibane wujude tumbak napa wujude pedang kok cilaka kula. Lah kowe jare ya pinter endo. Nggih, riyen saniki kan mboten pati cetha. Yen riyen ngoten niku tumbak nengen endong iwa, tumbak ngiwa endong nengen, tumbak nengen endong iwa kalih saka bebaya. Nah ngoten niku. Terus tumbak dhuwur endong ngisor, tumbak ngisor endong dhuwur, tumbak dhuwur endong ngisor, tumbak tengah merem-merem ngoten niku. Nang kene iso rusuhe kaya. Wah, malah lunga semuci-suci. Nggih, kula tindake. Jayadrata urip, Jayadrata urip. Aku nyuwun karo dewa Jayadrata urip, Jayadrata urip. Mati. Jayadrata urip. Alah mati. Jayadrata urip, mati. Tangkemmu aja muni sing ora-ora. Ana wong donga dirigon-rigoni senengane murang tata. Ha mboten jagungan karo jenengan iki lho. Jayadrata urip mati.
urip mati mati ayo mati ayo mati diapurmu minggata kana enggak pripun Jayadratha urip mati urip mati urip mati urip urip mati Petro pancen nasu ana mong donga dirikon-rikoni aku muni Jayadratha urip kono mati urip mati baru diwalik kono muni urip aku malih muni mati pancen kelakuane kaya luwak siji Petruk sadibai loro garing bagya kaya ngono kuwi ene wong donga dirikon-rikoni mongko yen aku muni Jayadratha mati pisan mati selawase nyatane kobar dadi awu anake mati pake sing maju sanane Pandhawa ripalak kokop gedhe Ramrata Jayamrata imbang-imbang yen padha senep lho terus. Mbane ya mbane aja nyodok ngono ora. Mboten ngerti kok. Piye? Sukses. Spektakuler. Kok iso? Nggih. Kula rigon-rigoni kono muni urip kula muni mati. Kula muni urip dicas kok aku lho ngoten. Akhire kula walik kula muni urip dhek muni mati Jayadratha kobong nika. Elok nggih ning ngeten nika Sempani mboten trima ngamuk wonten madyaning pabaratan nika pendeta ampuh sabdane dadi yen niki mangke mboten do prayitna lan waspada iso kukut barisan Pandhawa